Bar sarapan, bar bubuk. Tantenem kalau nduk. Delok ya. Langsung ae. Langsung krungu suarane mesin ting tulit mlayu. Kayak ngerti gendruwo mlayune banter. Sugeng siang nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih kalih siaran radio Bobrok channel Mbahyi, channel ingkang setiap hari nyutingi intan mawon, kalih nyutingi Bu Kartini. Nah, wis baru mbah-mbah aja ketokno sik kuwi sesuatu yang sangat anu kuwi kok pendelepno mengisor. Nah, kuwi ada apa kuwi? Nek kuwi gak apa-apa. Niki tabuh 12 kirang gangsal menit. Sekedap malih para priya tindak wonten masjid anglampahi ngibadah salat Jumat. Mugi-mugi sedaya kemawon pinaringan sehat wal afiat, paring panjang yuswa, gemah ripah loh jinawi. Yo. Pripun baju kuning atine ayem? Sampun nglampahi umbah-umbah. Sepindah malih kula badhe menyampaikan matur suwun kagem sedayanipun, kagem pemirsa Mbahyi nggih ingkang selalu setia hadir. Mugi-mugi jenengan kula dongake teng dinten Jumat ingkang berkah menika pinaringan sehat walafiat, paringi rezeki ingkang berkah barokah. Mugi-mugi panjenengan ingkang ngerantos momongan, mugi-mugi Allah enggal-enggal maringi momongan ingkang saleh lan salehah. Amin Allahumma amin. Niki mangke insyaallah dipun lajengaken wonten badhe ikut makpah. Endi? Ke saudarane makpah. Kapan? Nanti nek sudah saatnya ke tempate Mbak Iza. Mbak Iza, Adike Mbak Mia. Menyampaikan amanah saking Mbak Hamba Allah. Ngapunten ingkang kathah nggih Mbak Hamba Allah, sebab amanah saking panjenengan menika dereng sedaya kula sampaikan. Soalipun kula derengipun sampun keterak wereng mlebet rumah sakit 3 dinten gara-garanipun usus kula buntu. Nah, kalih dokter ususe niku empun infeksi dan alhamdulillah untung Mbak Indah cepet-cepet mbeto kula wonten griya sakit. Dados sampun segera dipun eksekusi ususe kula nggih. Mugi-mugi jenengan sedaya nek bakdo dahar ampun langsung tidur-tiduran. Nah, ampun dahar ingkang pedes-pedes. Wis ta aku kok sesuai koyo wong stres. Kat mang dremimil. Nggih pun pemirsa nggih nanti disambung lagi. Lah kan keringetan tre ambune koyo nganu cah ula ta.
Saiki kayak pewangi dicuci yo wangi lah nduk. Tapi untungnya kok ya pas ya nduk ya mbok engko gak kecilian ya nduk ya. Kok aneh Ya insyaallah. Leweng rezeki apa jenenge sing golek yo Intan. Ya nek Intan dikon Mbak Indah nganu yo wis diolehno nek Intan pengen apa yo anu Bu turuti wong tre sing golek rezeki yo tre yo Intan. Ibu ki kak yo ibu ki gur sak derma. Kalau nyuting. sampean aku apa duit-duit sing akeh aku apa umrah neh ambek mak Pak. Amin. Insyaallah amin. Muga-muga ning gone guna. Apa le? Dikasih bapaknya Mas Haji. Walah untuk rezekine. Ya Allah, matur suwun bapake Mas Haji. Suwun Mas Dim digawekno rene. Kuwi ngenane waloh le terus labu. Wah, benjing Mak. Benjing. Suwun Mas Dim, menyok. Bapak kinara. Walah jaluk disoteng pemirsa, jaluk disoteng. Oke. Wes terus piye? Iki wes. Dasare Mbak Indah. Gobet, oh tidak mas redek Mak. Walah, ditumbaske klopo Mak, terus walah jos Mak niku. Jos Mak. Kan dioceki terus disredek. War. Terus dikukus Mak nggih. Mengke diterasari godhong soalnya niku kan ombo-ombo Mak cangkeme niki Mak lho. Ngeten tek Mak ombo cangkeme kan. Kei godhong ngoten Mak nggih. Terus disukani sarem Mak, bakdo niku terus diparutke klopo Mak. Waduh duduh. Enak sekali. Dalam lah niki gobet niki Mak Pak. Lah. Betul sekali. Nggih, leres niku kan? Nah. Dung. Iya tak Bu nggih. Nggih, kiat insyaallah alon-alon. Benjing nggih Mak nggih, kita eksekusi. Kanton numbaske klopo nom Ibu Kartini. Jangan pulang dulu sampai. Minggu, Mak. Minggu. Saat ini Jumat. Benjing nembe Setu terus Minggu. Aku Setu terus ya, Nduk. Aja Setu, Bu. Anu Minggu ae. Lah nek opo iki? Lah aku pengen ngejak adikku ning Pasar Tiban ning. Ya wis insyaallah. Dong tang glintang gentang gledang gedang gledang ndang gle sae wangi tan aku kok ngecipris dhewe. Mah, Mau. biarin. Aku Sesuk sendiri. ibu apa digodhogno minyak mak apa? Tak tekokno klepono. Ndi? Sesuk. Mbak Rara kenapa tan? Iku maraya asine dikakno terus Mbak Lara kan tah terus Kak. Mabuk. Mabuk. Sing mabuk mbek sapa neh? Mbak Rara mbek sapa? Sing mu tau gak Mbak Rara, tapi Mbak sopo Jessica. Mbak Jessica. Masuk angin paling. Iya, masuk angin. Cerita itu, tekan omahe cerita. Bu Ibu, Mbak Jessica, Mbak Jessica mau yo melu mabuk ngono. Aku terus air ya Mbak Jessica. Paling masuk angin do aku ngono. Tapi Intan seneng kok yo. Seneng. Naik perahu, tapi ki aku tek wedi tan gulik ngono nduk wedi gue. Mah disupirin Mbak apa tinggal apa? Sapa, Dok? Palupi. Heeh. Padha gak Wedi. wani. Aku lah yo ora wani nduk nek ora enek sing maksude sing Gulik-gulik. ora enek sing sopire perahu asli ngono ya wedi to nduk ulag-ulig ngono. Tapi mbah Intan nek ora wedi. Mari saya nyopiri bapak-bapak. Ya padha-padha pengunjunge ya nduk ya. Wis padha tekan omah jelek ki langsung aku pedados. Ora sadus ora apa-apa tan wis bengi engko nek ibuku mendem meni ngono. Ya wis dadi Masang Bu. anu. Nah, dapat minuman. Ini Mbakmu sama. Minuman dari Mbak Maulida, istrinya Mas Randy. Ya. Makasih Mbak Maulida. Kemarin juga dibawa nopo nduk dah? Buah naga ya nduk ya? Buah naga karo anggur. Siapa itu yang datang intene? Mbak Lupi. Mbak Palupi Setiawati. Mbak Lupi tinggal nunggu Mbak Yes pemirsa. Buk, di Jumat Buk. Iya, bubuk. Nang bubuk bariki.
Ternyata pemirsa, dulu itu kemarin bodong nggih, Mak? Nggih, pas Riyaya nika. Pas Riyaya. Mak Pah ditumbasno kulkas kuwi karo Mboten kulkas, Bu. kenapa Mak? Niku lho mesin cuci kuwi ternyata Mak Pah ya ora dikandani pemirsa. Mboten sanjangi kali mantu kula kali anak kula nggih mboten sanjangi. Lah sing ngeterke niku wau nggih. Nggih Mas niku wau nggih. Nggih disanjangi. Engko nek pokoke ngeten nggih. Kok wong dengan kan nyalap gini Mak Saripah. Kan ngeterke gini Mak Saripah ngoten nek pokoke Ibu Saripah nggih. Ngoten iki Bu. Lah mboten niki mboten kula mboten pesen ngoten niku, kula mboten pesen estu kula ngoten. Nggih. Lah duka kanten pokoke tak kek kene wong namine jenengan ngoten. Ngoten nggih. Mak Pah. Jenengan cerita nek ya Allah pemirsa. Nang ngene to. Dadi Mak Pah iki wis apa jenenge ping loro. Sing pertama karo mantune karo putrine dadi numbaske mesin cuci, ora cerita Mak Pah langsung Mas sing nganterke kan nggih niku pancen nek teng toko Diponegoro sing bagian nganter nggih kurire niku. Dadi mengke pokoknya langsung salap tenggene Bu Saripah ngoten. Tidak ternyata sing belikno putrine karo mantune. Mantu kula kalian aku ki teng griya niku. Nggih. Lah mbah mak aku ya ora ngoten. Aku ya ora kok Mas Santo ya ora. Lah nek roh jenengku, aku ya ngono. Sapa kok ngene sapa ayo. Mbah aku gak lho. Aku kira ndek dhuwit kula ngene kok. Nggih. Aku ora ndek dhuwit Mas. Mbah aku gak ero iki. Aku ora pesen rapo. Ora pesen mesin cuci ngoten nggih, Mak. Lah banyak Bu wong atase namine jenengan nggih kula salah priki. Nggih. Pokoke salah griyane jenengan pokoke. Pun nggih. Lho, lah nggih artane Bu. Lho aku kira ada dhuwit kula ngoten. Ya Allah. Pas niku jen bener-bener bingung nggih, Mak nggih. Aku ora pesen mesin cuci, ujuk-ujuk mesin cuci kok didelen ning kene. Sing kedua genten karo Mbak Indah. Karo Mbak Indah ya. Aduh, Mak mugi-mugi jenengan wis paringi sehat. Nggih, amin. Kuat Mak di lingkungan keluarga sing tukang ngepreng. Ngeprengin napa Mbak? Jare aku lagi guyu ya Allah, Mak. Mak Pah perso ngepreng niku ki piye ya, Mak ya? Di apa nggih? Digas ngoten lho. Dibliduki napa pripun? Ya ndek kinara. Nggih. Wis bubuk, Nak. Dek wajeng bubuk siut. Om Rapa nangis, nggih. Om Rapa nangis. Bubuk. Ayo. Saatnya mau minta tolong sama Mak Pah ke rumahnya Mbak Iza untuk menyampaikan amanah. Kenapa? Loh, iya. Iki sandali ibu ini, bener ki sandali Intan. Lah kena apa? Tak kira ora padha. Ya padha to. Masa sing siji nomor 30, sing separo nomor anu. Gak padha. Lho apa nduk Tan? Kuwi bel lho, Nduk. Atik iso mbok lempar piye to? Gorene. Oh alah, Nduk. Coplok. Iki coplok. Bele Mas Dimas kok Oh alah ke nganu nduk lime gak anu. Duh. Lime wis gak anu tolong kok jeruk kuwi dilem. Kok lempar. Oh. Disimpen sik. Iya. Ayo. Kok ben dilem kok kondo Mas Dimas. Ayo alon-alon. Metu pinggir ya, metu pinggir. Itu pinggir guys. Saya sudah nyampe tempatnya Mak Pah. Tadi sudah ketemu suaminya Mak Pah. Terus jagungan ya Tan ya. Terus bilang gini, "Loh Bu, jenengan pun sehat, alhamdulillah Pak." Aku ngono. Kulkase Mak ditaruh ning kono ta. Nah itu. Wes dipegang ae. Dipegang tok ae. Iya.
nek kulkas Intan yo cilik ngene iki tapi warnane apa ya? Apa mirip ijo po. Sing ning depan, sing ning omahe Mbak Indah yo cilik sakmene. Ngene oh. Lawange tuh ngene. Lawange ngene kan nek sing rumah belakang, sing rumahmu dhewe. Oh, mak wis cantik. Badhe nyuntulung ngeterke teng kene Mbak Isa. Nggih, monggo. Nggih, monggo ya, Tan. Main di Mbak Isa. Lewat sini ya. Badhe mendarat mak jenengan. Oh, nggih. Mendarat tempatnya Mbak Yune, nggone Deram. Deram Mbak Yune mak pa. Terus ya Pak Jan ngeten, lho Bu, jenengan pun sehat. Alhamdulillah Pak. Nggih kula nggih mlaku wong pengen sehat Pak kula ngoten. Nggih. Atas Bu. Nggih le Mak. Soalnya mau angkah kok. Nggih santai mawon saged bismillah. Ngoten monggo jenengan sing ajeng. Pak Jan ajeng tenggene Mbak Mia riyen. Oke pemirsa. Niki wae kinara niku Mak, bubuk. Terus tangi, dilapi biasa dilapi umbele muring-muring meleh. Ampun Di. Wis tanduk aja mbok ganggu sik, engko ae nek wis tanek kula ngoten. Bu. Ampun Di. Kusirian Di. Mboten. Mbak Miss. Ya Allah Mbak Miss, jenengan pun lah niku pun angkat-angkat jenengan. Nggih, sampun Bu. Soalnya pun dangu nggih oprasine nggih. Nggih. Enten 3 tahun? Dereng to. Dereng nggih. Enten setahun tapi nggih. Tahunan nggih. Lah nggih pun wani angkat-angkat ngoten jenengan. Kayak suamine mak pa. Kula niki Mas iki anu Ibu. lah nggih. Niki mak napa Mbak Miss nggih badhe operasi tapi pun setengah tahunan nggih mak pa nggih. Miss, Nah, ini namanya Mbak Iza. saling begini. Ayo sayang. Kelas berapa sayang? Kelas 4. Alhamdulillah. Loh, nggih. Anu Nduk, ini dapat titipan dari mbak-mbak Allah yang ada di Saudi Arabia untuk adik cantik 200.000 nggih. Mugi-mugi bermanfaat nggih. Nika nyuntulung mak pa. Nggih saking mbak-mbak Allah, kula namung nyampeke Ibu. Ayo bilang gimana? Terima kasih mbak-mbak Allah gitu. Terima kasih ya Mbak. Oke, sama-sama Mbak Iza. Nggih sampun, kula matur nuwun nggih mak pas sampun dianter. Niki soalnya wayahe Mbak Indah ajeng. Niki sing nunggoni ngoten. Nggih. Kula tak langsung nggih Ibu. Nggih, kula badhe mpun kula sampaikan pun panggih kalih Mbak Iza. Terima kasih, belajar sing rajin nggih Nduk nggih. Semoga kelak menjadi apa ya, anak yang salehah, berbakti kepada orang tua nggih. Tercapai yang dicita-citakan. Amin. Allahumma amin. Ya ya pamit dulu Intan. Sami-sami Ibu. Sami-sami. Monggo Mbak Mia, matur suwun nggih Mbak Mia. Nggih sami-sami. Ya Allah. Kula nggih matur suwun soalnya diantar mak pa. Monggo matur suwun nuwun nggih sami-sami. Ayo sayang. Oke niki kula sering ngertos teng ngajenge mak dawe. Nggih, terus dawene main. Nggih. Anggo nyempluk iya. Putune mak pa. Monggo Mbak. Assalamualaikum. Ya metu pinggir. Ya, aku enggak lewat selatan. Papa lewat kene pemirsa. Aku lewat kene ae. Minyak kayu godhong minyak kayu putih pemirsa nggih. Begitu di unyer-unyer ngene. Ambune minyak kayu putih. Mampah ke sini. Lajeng melok negone kinara. Malah mak. Nggih, lajeng nganu kok pengen melok. Nggih monggo kalih kula aku. Dadi kagone Mbak Mia tadi toh nganterke amanah. Kula bergandeng tangan ya. Besti pemirsa. Terus bareng-bareng
ke tempat Kinara. Wih, alhamdulillah. Sukete ning pojokan. Niki wau bele proto, Mak, Pak. Niki lah dikira Intan niku lak dolanan toh Mak ceblok teng mriki ta. Disempar ngeten. Walah, Nduk. Kuwi iki bel aku ngono. Aja mbok cetak-cetik kono yo tintang-tintong darani enek daya engko. Boten aku nak. Kan boten nonton. Ngangge kabel napa Mak niki? Lah duka Mak, yen 1000. Enggak mboten Mak. Masa ngangge kabel Mak, Pak? Mboten Mak, Pak. Mboten kok Mak. Napa ngeten mawon Mak sementara mungkin nek enten kurir napa-napa kersane mboten madosi tak kok kene sik ya pemirsa. Kok ben di lem Mas Dimas lah piye wong protol iki. Pun ngeten mawon. Apa nek he? Nggih pun pemirsa demikian. Wis ndang mandi, wis jam 2.00 iki. Wis jam 2.00 ndang adus. Demikian ya pemirsa konten kali ini nggih. Dongo-dongo yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan diparingi sembuh, untuk berjuang garis bawah semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh dan salehah pemirsa. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat beraktivitas. Alhamdulillah kita golek keringat pemirsa. Golek keringat mbek nglemesno sikil, nglemeske weteng.